perkarane farji ku muktirun kang wajarake. Wakot asnalan teman-teman ngalem sapa Allah Gusti Allah fi kitab ing dalam kitab Gusti Allah al mukmina ing atase piro-piro wong kang iman min ibadihi saking piro-piro kaulane Gusti Allah. Fakola mengkodamu soko Gusti Allah fi asna'i waswihim ing dalam tengah-tengah nyifati mu'minin da'u wallazina ing wallazina wallazina lamong akehum kang utawi allazin li furujihim mari piro-piro farjini allazin iku hafiduna piro-piro kang reksa illa ala azwajihim angin ingatasi biro-biro bujuni al-lazim awma utawa amat malakatkan miliki opo aimanuhum biro-biro tangan tengene al-lazim kuasani aimanuhum opo teman seturuni al-lazim iku wailuma lumina ora piro-piro wong kang den woto paman moga utawi sabane wong iku ibtago nyubre sopoman waro azalika ing budine mengkono-mengkono utawa liyane ing saben mengkono-mengkono azwajihim auma malakat aimanu paula ika moga utawi mengkono-mengkono man Bungyo ulatik ikwal anjuna biro-biro wongkang lewati wates wakosu ilah lan teman-teman tentang kerti sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an aksarimah saking ruwe hake berkor yuk hilukan mancingan keokoma anna saing menungso anna roe ngerokok. Pakola moko dawu sopo kanjeng Nabi aihua ihu al ajwa fani bolongan lu rupani alfamu cangkem wal farjulan berji ini jadi utang ya utang sampun sagi ganti farji wamal farju fahim dulu muhimun termasuk perkara ingkang penting ini menika jaga ngreksa berjine kula panjenengan wa amruhu mukhbir mergane napa nggih bahayane niki nemen bahayane wa qad asallahu fi kitabi al-mu'minin Gusti Allah kiamba niki ngelem teng Al-Qur'an nih tiang-tiang ingkang iman terus kalian Gusti Allah yang tinggal iman untuk mukminin di sokot dipun sifati kalian Gusti Allah ada masuk dawe waladzina hum li furujihim hafidun tiang-tiang ingkang iman di mereka tiang-tiang ingkang cukup berjini ingkang cukup berjini illa ala azwaji kecuali dan menghujuni auma malakas aimanu utawa damel budai ya inna budai enten nasihatnya fa inna hum wairu malumin nek damel bujuni utawa damel budai liki boten nopo-nopo wairu malumin boten dipun wodo paman ibtalo waro azalik. Terus sinten liyane ingkang golek liyane bujune utawa liyane budake faula ika hum al adrini bu diarani tiang-tiang ingkang melewati wates tiang-tiang ingkang melewati wates mereka jenang ini kita ada di putan berarti kalian salah sebagai sahabat dan berarti saking kan mopo tuh kan jenang perkara sing paling akeh mlebone wong iku neraka. Dene Nabi dhewe napa al ajwa fani enek yaiku bolongan loro. Sing pertama bolongan jagem, sing nomor loro pertama jagem loro kan apa sih? Apa gimana
Zalika li'annahu yasbulu melfam al-kufru wal-bi barwa nami mamarganit wajangkem dikimetu jeringin kufur. Kufurnya disangkeng jangkem. Metu jeringin gibah berasal. Metu jeringin naimah adu'a. Warang bil bayar bil mahalik utawa dibatni wong liya nek perkara-perkara sing bahayane nganti semono dan jangkem. Wa ibtail haq utawa dalne perkara ingkang hak wa ibtail batil utawa dadekne kawitane perkara ingkang batil wa wa ya kata peminal farji nomor loro iki farji yes guru minggu azina wal lima mergani saking farji iki tiang takut lakoni jenis zino kalian li riwat riwat niku homoseksual. Nah sini hadis niki enten terusane terusane nopo terusane kanjeng nabi niku di kota uti saking aksarima yudhilun nas al jannah. Sawise kanjeng nabi di kota uti nopo kanjeng nabi berkoro sing paling agen berdua ni wong yang rokok bisa kanjeng nabi golongan urung jiwa. Kanjeng nabi yang paling terus nopo kanjeng nabi berkoro ingkang paling kata nopo redian dan suar. Kanjeng nabi dewe nopo taqwallah wa husnul khuluq ana ulu ya mutlai pertama taqwa dan Gusti Allah nomor kali akhlak ingkang sae faum wa taqwa wa husnul khuluq muqabilan lahuma itu sing sing ora kudu ngrokok di kali sing ora kudu surga kali. Lisan kalian farji niku kalian kan nabi pembandingi di menikot takwa kalian husnul khuluq. Niku sakit yang dicuri anwar takwa Allahi tuslihu ma bainal abdi wa bainal rabbi mergani takwa Gusti Allah niki sakit ngapi hubungan tiang niku kalian Gusti Gusti Allah. Wa husnul khuluq yuslihu ma bainahu wa baina khalqi, sedangkan akhlak ingkang sae niki saged ngapi hubungan kalian makhluk iku sih insyaallah. Wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manutai sabari wong iku wakon reksa du'ing man sopa Allah Gusti Allah saroma ing olore perkoro bena lahyayi ing dalam antara ni owang owang loro neman warijlehi lan sikil loro neman dahkola moko manjing sopa man aljannah dari suargo kanjeng Nabi iki Nabi daunakan ya man wa qawlullah saroma bina lahyayi wa izlayi dakhalal jannah sinten tiyangi ingkang dipun jaga kaliyan Allah saking elehe perkara antarane uang ini menika lagi terus perkara antarane sikil loro ini menika lagi sapa sing dijaga Gusti Allah saking elehe perkara loro niku bakal mlebet swarga. Uang itu lagi uang ini. Ber uang itu al admani bicara bayilfam yang butuh alaiha al asnan ulwan wasuflan. Isam buri lah. Ini uang. Samping-sampingnya lama lagi ni. Ber belum sebab tu boleh untung. Ini uang. Ini uang. Antara ni uang baru kat yang dirambi. Saroman albaina lahyai. Kita sendiri sedoyong ele ilam diri masih sedoyong ibadan kok namun ucapan mawon tapi dia sakit nopo ingkan blok bunyi lambi lambi sakit di udara untuk inuman
Maksudnya darwalal jannah mabut suarbi yang meniko aiki goyri azabin au ma'asabikin dipun lebetakan suarga tanpa diseksorian kalian Gusti Gusti Allah utawa diperhatikan akan mabut suarga ini iki bareng karo tiang-tiang tingkat dikik wabumi dikik wabumi maksudnya suarga ini Walaika mongkon atau konosiro ayuhal mu'min hei iling-iling wakang iman bihifti farjika kelawan rakso farji siro wasta'in lan amrio bitulung siro ala dari kainata semangka memangkon hifti farjika bihifti kolbika kelawan rakso arti siro aritapak kuri saking mikir-mikir dimain dalam berkor layahi lukang ora halal opomah lakal kedungi siro babihifti basuri kalan kelawan ngerkso peninggal siro arena beri saking tinggali ilang amari berkoro layak juzukan ora wenang lakal kedungi siro opo hana beruningali ilai imariman terus wajibani bulukan jenengan yang tinggal iman di niko joko berjini caranya beripun ini nek ingin joko berjini yang kudu joko hati ini joko hati ini atau joko pikirannya aja sampai mikir-mikir nyaman-nyaman ngayau ini berkoro ingkang boten halal sama kali wahir di basori boten kok cukup joko pikiran joko hati mawan tapi dikudu joko meripat joko meripat saking ningali berkoro ingkang boten halal halal. Bila dijelani kau ingin dalam suci hadis al-ainu utawi dawa al-ainu utawi meripati kutaro ningali opo ain wanafsu utawi arti arti ayil kolku kama fi riwayati kama fi riwayat dan inda muslim wanafsu utawi arti kutata mana arok-arok opo nafsu wal farju dai farji iku yusot iku menerake opo farji dari kain mengkono mengkono nafsu au ikazib utawa ngurohake opo farju hu eng dari pertanyaan opo tenat disiang katanya nabi ini kita mulai al ainu taro motong niki awari dulu wa nafsu tata mana suyuswi artine arep-arep artine arep-arep karek berjini niki beteri utawa wa tabra adalan adho siro kunal bukti kelawan sampurna ni ngedoi wa adhar lan wadiyo siro kunal hadari kelawan sampurna ni wadi minasina saking sino waminal liwat ilan saking liwat fainan wama kota masduhne sinolan liwat ikunal kawahisi serah saking piro-piro berkorokan banget Allah ni al-mumrikati kan rusak walka bagir lan piro-piro dosa gede al-mumrikati kan rusak wakon haromalan teman-teman haromake huma ing zinalan liwat sapa Allah Gusti Allah tahriman kelawan ngaromake syadidan kan banget wadahala nyegah sapa Gusti Allah antuma saking zinalan liwat nahian kelawan panyegah aki dan kagukuh pakola menggodalu sapa Allah ta'ala wadabaan kulal budi terus dungono tenanan wazar kulal hadar ati-ati wa tenanan saking jenengi zino saking jenengi liwat fa'inna huma minal fawahis bergani kali-kali ini termasuk berkoro ingkat banget LAE berkoro ingkat rusak berkoro ingkat termasuk dosa gede terus ini berkoro ingkat sakit ngancur mediani wakot haroma haruman Allah tahliman syadid dan Gusti Allah niki pun ngarome tenangan tulungi maringi larangan tegak tenangan kalian berkorokan ini wala ta'ala wala ta'ala wala ta'ala
nafsu marah seru kafe azina exino. Ina utaman seluruh exino iku kana ono ono apa zino. Iku fahisyat dan kampang ngepolo ni. Kuasa alani iku sa'ala alani opani sabilan dalani. Wakulalan dahulu sopukus di Allah Ta'ala. Waladzina lan wong akeh layak gunakan orang nyembah sapa aladzin ma'allahi sartani Gusti Allah ilahan ing pangeran akhir kamane walayak turuna lan ora mateni sapa aladzin anasa ing awa-awaan Allah diharuma kang ngarumati sapa Allah Gusti Allah illa fil haqi ake kelawat hak walayak turuna ora zina sapa aladzin. Bapak utawi sapari wong ibu yaf'al agawi sopong mazalika imakono-makono yat'una yat'uluna yasnuna yalkomongko tetemu sopong man arsa man ing buso yudo'af bakal dati kelaki lanu merikman obal azabu sekso yomal kiamat yang dalam besok dino kiamat. Wa yakhlud lan bakal langgeng sopoh man fihi ing dalam azab muhanan hale kamino ilaman angin wong tabakan tobat sopoh man wa amanalan iman sopoh man al ayata terus masyroh ing ayat terus ya Al-Quran yang lebih jelas ayat tegang kulo panjenengan sering ngomong nih wala takrobu zina inna hukana fahisya kamu basara sabila sering bilang segala ayat malih setelah ini kita waladzina la yakuna ma'allahi ilahan akhor tiang-tiang ikan buatan nyembah dan liyani Gusti Allah wala yang turunan nafsa terus ikutan materi tiang kecuali bilhaq hak iku maksudnya hak ya akum Islam wala yasnuna terus ikutan zino bama yafal zalik yalko asama tapi sinten tiang diengkar melakoni salah sisi ini kuau utowo telu-telune yalko asama bakal angsal jenenge asam dusoni yuto aflahul azab bakal dipunji kelakan seksoni besok asyamul kiamah rayah lutfihi muhanat terus bakal langgen naik seksoniku turun keadaan yang dikui ino illa man tatwa amanah tapi terusannya ayat ini Gusti Allah dewa kecuali tiap engkau gelem tobat tiap engkau gelem iman al ayat wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.